陌生梦里，不哭还有路不带路罗，路不到皮拉希加贝，金色丹。Ta tan purun paneluhan panono wani miwah penggawe Allah gunane wong luput keniate mahan tirto.Maling ato tan ono peraing kami kuno tutup pansirno.Bocah kok ayune ra jamak. Jian. Tah hepo aku ki dadi bojone. Ampun iki sajake. Oh, ngerti wayahe rodo kok mah penak-penak ngalamun iki lho. Ah, wong tuwa ora genah tenan kok iki. Iki nek dinengke tuman kasih hadiah.Bulu kembang. Ah, demit. Gocek kamu tuh. Bana ana piyali lagi ngalamun enak-enak itu jangan diganggu. Jangan medeni. Ngerti ora? Kalau tadi itu habis ana sripak. Aku malahan yang meden-meden ini. Trembelannya kue ini. Ayo sing trembelannya kue kue. Aku ngerti wayahe rodok, mah ngalamun. Apa? Roro Dewi ya lho? Ndi. Ayo diparani cepet. Wah, iki. Sik. Wah, oke. Iki kudu di. Kudu di kapak ke. Main ke senternya. Pikiranmu itu lho, Mbak. Jangan berpikir yang negatif, berpikirlah yang positif.Jangan senonoh lho kamu. Ora senonoh piye to kowe iki? Heh. Nek nganti Den Roro Dewi kuwi metu bengi-bengi, rak ya golek senter, rak ya golek itu. Lah nek nganti ana apa-apa, awake dhewe iki ketempuan. Lah wong awake dhewe iki rondo je. Ha kok kowe malah lok Roro Dewi, Roro Dewi. Lindur kowe iki. Heh, ngono nek nglindur malah. Ha iya. Nglindur gundulmu kuwi, sing nglindur iki kowe kuwi.Aku ngerti wayahe rondo kok mah penak-penak ngalamun. Apa kowe iki mung gombal lamoh, kok ngimpi Roro Dewi. Kalau Gusti Allah itu ngijini. Ayo kabeh kaleksanan. Iki mau ngomongke Gusti Allah. Ah iya. Tak kasih tahu. Gusti Allah itu memang menciptakan manusia berpasang-pasangan. Betul. Betul. Dara oleh dara. Akhire lah akhire. Aku iki ora religius kowe iki kok. Karemu larep ngarani prinsip kuwi simpel cul. Cecak rasah pengin nguntal cagak. Ajar linguistik sithik. Cecak kuwi mesti nguntal empyak. Sakaremu larep ngonek aku iki ora religius, aku iki ra apa mau lipstik. Urusan. Mutung. Mutung. Kanca selawitane kok mutungan lho. Rasa yik. Mau isik wae. Iki mbangen nek dhewe ribut ning kene saiki adek mubeng wae. Mubeng. Ayo. Ayo manut. Engko nek ngati men ngalor bali ngidul. Beres. Beres yo. Aman to? Beres manut. Astagfirullah. Apa meneh iki? Apa? Apa? Gemecok. Cari rondo, sirih,
penakut. Saya Simbah Kakuk, bukan sampah menggunung. Di rumah tidak ada teman. Di rumah tak pernah ada perhatian. Sampah Kakung mau jalan. Permisi. Rampung-rampung duwe anak siji we ora gelem ewang-ewang. Pak, Bapak, Simbah lu apa? Pak, Simbah lu ngo? Lu ngo neng endi? Paling nek yo jalan-jalan pagi to. Bapak ki mesti ra percaya lho. Lambine Simbah katoke sarunge sing paling disenengi ya ora ana, Pak. Simbah ilang, Pak. Ali mujakani mbahmu iki piye, ha? Malah tekon, lah terus piye? Ayo, kowe iki ora mutu tenan, cok. Wis, mengko nek ya bali dhewe Simbah iki. Kene diwangi bapak iki gaweane sok kae lho. Gaweane mengko, Pak. Iya toh? Nek Simbah bali iki apa nusul Simbah wedok? Heh. Kowe iki nek ngomong aja watun ya. Ditoto. Rapi, Mbah. Persole. Perso Pak. Iki tenan lungo apa piye iki? Mbah niki. Simbah. Simbah. Pak. Napa malih tanpa tresno jenengan kula mung sampah. Aku ki ngerti kerjane bapakmu sampah. Ning, ning kula sumpah tresno jenengan. Lah kok sumpah to? Aku ki nesu sampah. Nggih. Kula nggih nesu kalih kahanan iki. Terus bengak-bengok ben dapat perhatian. Niku nggih leres. Perhatian saking Dewi sing ayu. Dewi. Daru sampah. Dewi. Padha lanange. Garok, iki dudu perkara jenis kelamin nek anakku wedok Rara Dewi ora seneng nek anakmu lanang daru esuk-esuk bengak-bengok. Ngomong bengak-bengok pakai mulutnya sendiri kok ribet to, Nyi. Garok ki pancen angel kandhanane. Garok, pripun? Bisa ndak kamu dan keluargamu tuh ndak berisik di pagi hari? Keluargaku ini butuh ketenangan, ngerti? Nah, wong keluarga kami ini tenang-tenang saja lho, Nyi. Kamu kira duwe perasaan, Garok? Ini salahnya. Justru Daru dan Roro Dewi itu mempunyai perasaan yang sama, Nyi. Kowe rasa ngimpi. Piye toh? Ngimpi kok tidak boleh lho.
pelanggaran tenan to, nggih mboten? Nggih. Dan wong ngimpi yo sak karepmu. Sak tutupmu garuk. Neng aja ngimpi perkara Rara Dewi. Sampun. Nggih, nyuwun. Nuwun donganipun. Acah SD utawa kowe sing bodohe ngerti. Omonganmu saya kladuk to rumangsaku. Lah terus sapa? Mbah Suto, Lek Supi malah kae didik anake Warsi kae mati gara-gara tikus lho iki. 40 dina ana sripah telu. Ku ya gara-gara tikus. Iki omonge torek lho ya. Iki omonge torek. Nah, tikus ana mergo sampah, sampah ana mergo karya garuk. Jelas toh? Terus ngopo? Apa kowe karo garo yo? Kudu minggat saka kamu kene. Ana ora? Leren iki kepul rosok. Sing makani karo garo Mas Daru lan bane sapa? Kowe. Aku. Rasudi. Apa aku bati po? Bah. Lah iso, nek tok kon minggat tok kon leren ning ngepul sampah, terus do arep nyambut gawe apa? Ayo nyambut gawe liyane iso kok. Arep-arep ngene nyiwangi. Kono kae kaya dhewe ngene iki. Anek nyiwangi ra kersa? Ambuh nek kuwi. Kuwi ngerti. Tadinya kowe iki sensitif karo Mas Daru mergo kowe ya cinta karo Rara Dewi ta. Ora wae. Amin ngerti. Tak ketingalipun mendem to ni. Anu roh to, Jek. Kok kok mendem kaya ngene kok. Wah, nggih. Oh malah hujan lebat banjir rugi e. Jek. Ndoro niki lagi duka. Duka kalian sinten nih? Kaya karo sampah to, Jek. Leres nih. Sampah kang wonten sebelah niku dados penyakit kok. Oh, kompor gas golek rai. Lah, betul nggih ndoro niki. Betul ta? Betul ta nggih? Betul sik kecil. Nah, besok warga akan saya kumpulkan buat ngusir keluargane karo garo. Loh, mengkerien nih. Anek diusir rada manggon pundi niku? Heh. Kok kamu jadi perhatian sama keluargane garo? Ndoronyi. Niku ra si Gojek niku ra angsal pior-pior. Kabehmu. Wah, mboten nyadi ngeten lho, Nyi. Karya garuk kalih Mas Daru niku nembe susah. Ah pripun Mbah Kakung niku mah ilang kok. Tenane, Jek. Ilang piye? Nggih ilang niku kesah saking omah. Oh, klepatan po pamit, Nyi. Sanging aku mau ketemu karya garuk, lan dheweke kuwi ora cerita apa-apa perkara simbah. Apripun lajeng matur nyi. Nyi wangi niku sensitif mergo Rara Dewi ya. Gojek wis ta. Ayo jelas sensitif. Awong Rara Dewi kok digoda. Tadinya. Tenan kok. Tumpukan sampah itu ya jelas membuat sensitif. Oh ya, memang tumpukan sampah itu adalah permasalahan yang sangat besar. Apalagi itu baunya itu loh. Sampai di rumah yang megah ini. Ayo. Namanya sampah pada berserakan seperti ini. Wah, ini rezeki nomplok namanya, Rik. Wah, gini tiap hari ya. Tak bisa nabung, Rik. Wes saya dadak lungo. Engko konangan uang iki lho. Wah, jian. Rik. Nyusu-nyusu iki ya ngopo? Kecenangan uang ya terus ngopo. Kaya awake dhewe iki maling. Wingi tira. Surup ini hari baik kita e, kowe iki malah nyusu-nyusu to. Lah ya mergo iki wis surup. Mengko nak konangan uang ya digro maling piye? Kowe gelem digebuki po? Wis to. Ayo.
Sik. HP-ku getar. WhatsApp e, Ring. WhatsApp-an barang iki. Seko juragane garuk. Lah, juragan. Oh. Tolong temukan Simbah Kakung. Dapat hadiah. Wah, wila. Hadiah. Ini Simbah nungguan yang tinggi. Ini gue isi. Simbah hilang kok. Kek. Wih. Ini bener-bener dapat dengan runcah gelo. Lagi Simbah. Macam asal ngomong ini. Wah, ayo. Mbah. Yo, Rek. Ini bener-bener dapat durian runtuh. Yo, wis. Nek ngono, biar aku yang bawa yo, Simbah yo. Kamu bawa dua karung sampah itu. Malah hati. Kon golek mbahne malah ora bali-bali. Simbah durung bali apa, Pak? Wah, kene lho, kene. Iki Simbahmu ki durung bali. Apike terus piye? Monggo. Juragan. Monggo. Mbah, Simbah. Kendak mudi to, Mbah? Omah mawon. Neng omah ra duwe kanca. Juragan, Simbah sudah saya setorkan. Iya, dan ini hadiahnya. Juragan, sekalian sapae? Oh ya. Ini. 200.000. Matur nuwun nggih, Juragan. Oh, monggo. Nuwun pamit. Nggih. Pisah kono. Wah, ana sing mambu ki apa iki? Bapak kongkonan togek rotoring to, Pak? Lah iya. Aku ora bali-bali kok. Nek wong loro nika urusane mung duit, Pak. Ya wis kareman. Nek kula nyuwun ngapunten. Wis kadung janji karo Roro Dewi. Aku ya wis ngerti nek kowe iki lunga karo bocah kae. Sen kujur tenan kok kowe iki. Kujur pipan to? Lah iya to. Malah lunga. Ah, iki le tak tenan. Daru, Simbah apa wis bali? Daru? Dewi. Hah? Apa? Daru. Simbah apa wis bali? Anak pun bali ajeng pripun? Hah? Kok sengak suaramu karo aku? Mboten sengak nyi. Mung sadar diri. Dan yang tahu kok nyiwangi tindak mriki nek mboten duka. Nggih to? Nanging niatku mrene ki apik, Garuk. Aku kuwi mrene ngaruhke Simbah. Apa betul-betul apik? Arum mongso jijik karo sampah ngregeti pemandangan omah nyiwangi yang sangat megah. Terus gawe kabar menawa wong-wong kuwi lara mergo sampah-sampah. Kayak uang podo mati mergo tikus, Garuk. Ini kenapa niku saking sampah kula? Ada yang mesti nyi. Paitane nyiwangi niku nek mboten seneng karo kula. Paitane nyiwangi mboten seneng menawa ana tumpuk-tumpukan sampah. Lan ugi, nyiwangi niku mboten seneng menawa Daru kalih Roro Dewi niki wonten sambung tresna. Nanging Roro Dewi pancen ora seneng karo Daru. Napa? Ha niku. Dewang ayu pepucane ngati tenan aku terus nang kowe terus nyebar sampah nyebar berita menawa wong-wong kuwi mati mergo tikus mergo sampah terus wong kados kula ngoten iki terus dilenyapke kados sampah yang tidak berguna seperti itu nyi pancen wah kok mati mergo sampah
kok bos. Wah, ora to, galau-galau sregat. Wes, kudu kan. Sabar. Sabar. Ana rembug, dirembug. Apa golek korban meneh po, he? Iki rak ming perkara tikus to. Perkara nyawa kok dimengke iki lho. Nek ngomong nganggo nalar, nganggo dasar. Belani anak iki, cul, ora cul. Daru. Pripun, Mbah? Cupuken karung sampah kae. Nek omong ora waton karo wong tuwa. Buka sisan, Ru. Buka. Batang tikus, Mbah. Iki sing nyetorke kene sapa? Apa? Torik to? Aku ngerti. Yen Torik duwe rasa seneng karo Dewi. Oh. Kamangka Roro Dewi seneng karo Daru. Aku rambelani anak. Padha ngerti yo. Yen iki kabeh pokale Torik.